Kompas kopi. Belanja ora mesti. Jan ceblong iki mesti apa penggawean iki. Wong kok turu wae. Wis. Masak. Sing penting ana duwe nang duwe ora ono iki lho. Terasi tomat entek. Kari lombok tok. Tak baca tak ceblong. Yo kurone ya ora ono mesan. Balik main dulu ya. Enak banget goblok. Nah, Pak iya. Tengane turu-turu, pantesan ora krungu diceluk wong wedok mang. Tengane keturu-turu, lengontek. Gulontek. Wis bolak-balik kok turu-turu. Ora tau belanja nih. Oh ditanono kowe ya. Ayo di mana? Mana kowe ya? Ya. Nek jalan ya. Asakne kowe. Dikarana kowe. Ki sing dijaluk iki. Ya iki wis jaluk amu kowe. Kau, jaluk amu iki. Putar demit. Iya ya tak tukane gula. Wah bung ditaplok karo. Wis jo minggu. Wis, tok kowe. Panggawe amu keturu-turu tok. Pasakno kowe. Apa kowe ya? Masak penggawe wong lanang kok turu-turu. Bondo jalan-jalan penggawe entek. Masak apa iki masak? Kowe iki nanti iki Maya. Wah, ono kaya pengen coklat kabeh tak ngira sedulur ini Pak Diska. Pak Diska, ngira. Kono. Ini kira esok-esok kurang matang, nak kudu keluar, anak kade budal sekolah barang. Nak tak masak rek ngomong esok. Diska. Apa tuh cem kok kayak bengok. Aku kata ngira udah gulek, oleh pora. Lagi apa kade oleh gulek ta? Yang duwe wingi tak gawe nyawakno ceblong wingi pecah ngira gitu ta lho. Kon aku kadung anu ae. Nek kira duwe apa ora? Ya enak. Hah? Ya enak. Lah yang ngira gitu ta iki lho. Wah, opo kok iya lah. Iki lho. Cile oleh apa ora? Nyadung kok gak sabaran toh. Lah cepet gitu sak gosong aku. Wong ngira-ngira kok Jadi wong kok gak sabaran sih piye toh? Nih, puter iki. Ya, puter ngene iki lho kuwi. Wong ngene cili wong gak oleh. Kira petel iki lho. Kena jalan utang. Lah aku aja seli, lu kok nyocot ae to, Jum. Oleh apa ora? Ya oleh sih. Ono ning kok. Lagi disuli kok nyocot iki. Nah itu udah mikir kayak ngene iki lho. Kalau kok separuh gak oleh separuh iki lho. Lah lek pengen utuh ya ulek-ulek bojomu. Oleh apa ora ngene lek iki. Ya oleh Jum mau ulek-ulek iki gawenan tapi jenengan tak ngono. Lah wong lek gak mene kok gak oleh iki lho. Masakan kalau kaya setugel gagal pisan gak kena. Iki jane nek apa tok rame, tak rumah tesok bunga kok gak ngrasakno untuk loro piye. Ya to Mas Jum iki lho aku bentak-bentak sampai piye iki. Kowe iki yo pancet ta, Jum. Isono kok ngiling, isono tanggane, jane iki apa ora gablek gule-gule apa piye to? Sajane yang duwe. Lah itu pecah, aku pecah. Iya. Udah nyari ngono sudah. Krek aku rasa kok. Nonton, jarang, kadal jarang. Tak juga resek gawe tau tok das ku lho. Opo jarang Jum esuk-esuk ya ontrak-ontrak ndok omahku gak ro rasane telung 10. Kan apa to, Nduk? Jalan sangu. Awakmu apa durung disangone karo ibumu to, Nduk? Durung. Walah jaluk sangu to, Nduk. Nyonya gak budal sekolah. Ya Allah, memang ngatus Pak, nggak jajan lo kurang. Ini lho, Nduk, menurut buku Tata Suparman, arek sekolah nek sangune terlalu akeh ku marai goblok sekolahe malah dedel uteke. Ya enak toh Pak, buku Tata Suparman nih. Lho wis enek Nduk buku Tata Sutarma ki ana iki cupu-cupu. Iki lho wis viral ning TikTok. Lah, kamu gak tahu TikTok kan paling pola pergaulan paling. Masa iya.
Ya wis, Duk, aja debat ae wis budal sekolah kok selak keri. Aku tak nutupno penggawean liyane jake. Pak Ina awas selesai. Awas ya Pak. Jon, sebelah untuk situ orang puluh untuk loro promo. Yo, ayo. Apa ini? Iki mercon dek, emang itu tembas ta? Mercon. Sebelah untuk siji, orang puluh untuk loro. Emang tembas piro? Lah duitku mau ngene kita Wow. Endok beneran lah berhubung pelanggan pertama tak bonusi, soalnya pelanggan pertama gue. Kita bonus kabeh. Iki lho, Nduk. Nah, iki padahal bonus kabeh iki spesial nang bawakmu. Makasih ya Pak. Oh nggih. Jane iki ngerti hitunganku ora untuk 50.000 dijujuk gak gelem. Alhamdulillah rezeki kene iki rek nggak tak mulai aku rek. Kan ndak jane tak semeta sitok. Jare bakule suarane kok banter. Kamu nih. Bukan. Ya saya sih tak usah. Kamu nih kok? Apa diaku sudah mulai kan? Iya toh? Kenapa, Bro? Mbak, aku ngemet-metan kok gak meledos-meledos. Nanti kamu numut piye? Emang enggak, aku terus penjahit ngono. Ya ora mbledos sampeane ya ora mbledos. Ngene lho carane nyumet iku. Nah. Ya iki dianu. Nah iki baru dikorek. Ngene carane. Nah. Nah, iki buak. Nah, ngene. Gak nyaran. Ya iki mangko apa sih gara-gara ciprut iki mang. Sedene ki mangko apa sawaku. Tak rap bisa. Oh, lah iya, aku mau ngapain dadeni lampu kok lali. Wis ana perang-perang dino mangko petengan sik. Apaan iki kok perang-perang dino gak mekan iki. Oh iya, meterane urung tak pateni ya kesetrum. Tak makanan sih, tak pateni bahaya kita tak cek. Nah, ini kan aman pateni. Iya, enggak ada listrik gak kesetrum. Ngapa di badan lampu kok mau gak kena? Lampunya gak pedes, masuk kabelnya dicacati. Kenapa, Jon? Duh, amakmu tak belum? Gak ada nih lampu, Pak. Lah ki kena opo pacamu kan kok ketak oglen kok mau gendeng. Gara-gara anakmu ciprut kuwi, malah kaya ngene iki aku ngono. Lah apa kok gara-gara anakku? Yo duluan mercon. Gak kurang seraimu tak dadeni lampu aku. Kok gak mekan. Lampunya mati ki wae. Alah. Kate rap yo mang. Mati lampune iki. Kurang ngajar tenan. Alah, lah wong meteran mati ngene kok iya pantesan gak nyala. Wes ngene. Apa nih? Apa sih coba sih? Oh, lah ya iki kabel pedhot dicacah tikus. Wah. Jopo.